Asma Kinaria Jopo. Jopo, Bagus berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya ki wong pinter gini. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh, Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira Pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa tau manis loh Mas. Wu Itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Ojo semaput Mas. Ojo semaput toh. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Kir. Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Pentol lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya 104. Ya Mak 104. Dene ingkang kepareng ngasta lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan Agung panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Iya. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sik nggon HP. Live. Live to? Iya, live, Mak. Ngono. Iya. Terus iki saking kadang-kadang dalang sena bala sena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon iki katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan ambal warsa ingkang kaping 104 to nok mau nok. Iya. Sing 104 iki
Mugi-mugi kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja Bapa Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Ya, mboten kesupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan muring wimbo supaket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun. Mugi-mugi kalurahan Karangasem wimbo santosa wimbo reja mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya mak apik gene kowe iso ndonga. Isa ya ngarang ya dewange mburiku iki. Iya iki bububku lho, iki bububku mburiku kuwi. Medeni mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iki rambute dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya mak Saiki mung kari seneng-senenge. seneng-seneng kepiye? Iya seneng-seneng. Apa jenenge? Caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Heeh. Iki ana saka kose. Heeh iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudu niki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Heeh, lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Heeh. Nggih, matur nuwun. Heeh, matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki Sugeng dalu Mas badhe request tembang. Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih, matur sembah nuwun. Engkang nembang sinten? Terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Heeh, saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya? Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh. Ana meneh mak. Heeh. Iki ana Sugeng Dalu. Ora Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi? Aransemen Mak, durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Heeh, bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komposer. Komposer. Heeh, kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Heeh, ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung drog-drog monggo ayang-ayang krampul. Ora mak kuwi lak bocah-bocahmu. Heeh, ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Ana meneh. Sugeng dalu Mas Dagading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh nggih.
Dari Mas pen-pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas. Saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Oke banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Oh, iki ana meneh iki. Sugeng dalu Mas Gading, sugeng dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Pak nek karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Badhe. Kae iki apa jenenge bintange warga laras ki yo kae. Umpama warga laras ora melu ora ana bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Caping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener ado madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksudnya tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane dirjalma iki waca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Sira aku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus dina iki, Mas. Tambah panjang umur. Minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih, Pak. Kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo gak ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mengko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datu-datu. Tak sumet malahan kowe Duan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih, Mbak nggih. Nggih. Monggo di ngagemik, Mbak. Ampun mboten ngagemik, mboten krungu niki. Monggo. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa, Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to, Mas? Oh, Dik ya. Biasane ya wis ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho, Bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho, Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya, Pak. Wah, iya no, sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa, Mas? Apa jenenge?
Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus Layar metu tancap. gambare gede banget. Nah, Ah, ngono aku tak layar. sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki kok apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gundeng nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak dik lho Mas. Ah, Bali ya toh. penak Dik. Heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo, Mbak. Monggo Dik. Heeh, kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, larak. Saben bengi. Heeh. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Yang Mas Gading lho Mas. Nggih, nggih. Ya. Nah, ngene iki wis jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang dintop Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kono cek kurang lek ngene iki Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Sampun? Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya Mas. Heeh, halus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Heeh. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasan kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye.
Ayo, Mbak. Wis urung. Kula pisan mawon Nggih. nggih pun tuwa soale nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser. Iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, kayak jane ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Tidak aku celak omong sing aneh-aneh kok. Panas. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten mriki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandang Nggih. kajenge sedaya Kajenge sedanten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedho. Ya ora Pak monggo kowe sing ngiringi sapa? Ayo. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Anu kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak balik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De, Piye? parian nggih? Ya, Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok iki. Merinding aku. iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to? Oh, ya. Weh, lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok mana meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir, oh, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya kan ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yon apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki Je. Ale ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku.
Sapa jejer iki? Gesere sinten niku? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem. Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. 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 Ana apem kok boys? Maksudnya api ngoten lho, nama Ah, iya, semringah, ah, semringah. Apa mau boys iki lho? Saya. Apeme apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karang Asem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem Sapa sing mesam-mesem? kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karang Asem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tua Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene enom dhewe ya. Enom dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo we enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kairo. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angere. Sito. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak Wahyu? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karang Asem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sangu kuwi kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 ro mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parian mawon nggih. Bakuku Nah, tenan. mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Yo njuk ra payu. Ya, terus Kagem warga Karang Asem. heeh.
Mugi tambah kesehatan. Amin. Iki yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3 Ora. Pisan wae ora apa-apa. pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbak Kone mau lho padha. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? ya Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sing nek rasan-rasan iki saben dina kok rasan-rasan iki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong Oi. Apaan tuh? kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni neng kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh larang. Apa gedang? Gedang. Warga Karangasem Ponjong. Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak, mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintere ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke, Man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, lajeng sinten melih. Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi ya, ya? Kan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong maca ayu-ayu ini kok meni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aling-aling caping gunung.
Just Jis. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia Namadon Sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Kade. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Dik jaman berjuang jorek kelingan
Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan enak Mas. Jos tenan, mantep. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas? Kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. tadi Salaman. dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene, Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Jopo, Gading. oh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh Gading. jenenge Ding. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kan aku lho nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira paki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas? Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. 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 Memandangmu seperti memandang bulan Waduh. yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Ya. Ku langsung jedul lho mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama, Kapelan ngene iki. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Ah media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku ku iki anyar lho iki. Wah baru itu. Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li.
Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Heeh, ning lali ya. Jana, li ki apa? Iya, Lin. Lin. Lin ki Kok Lin? apa ya Lin Lin apa, ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak udu. Lindu kebanter. Lincah. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lak kancane catut kae. Kowe tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh ki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Mak aku ya ada Mas ya. Roman. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to Bintang entek ya? Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, Kairo. Lintang Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai koyo fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho New York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget Oh, itu oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya itu aku kok- antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Nggih. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Nggih. fans Warga Laras semuanya. Nggih. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. Yang amin. pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa nggih niki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Poncong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Mlumpuk, Jan. mlumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebakku tekan buri kae. Wah, oke. Wah. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan, gayeng tenan Rame. malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Napa? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jana song. Iso, Sing marai iso sapa aku. toh, Mas? Hah? Sing marai sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem.
Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula. Matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas, hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebang Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih Gimana Mas Gading? nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedaya lha ta ya Mas. Aku Bedoyo. iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedaya. Lihat apa ini ikut, Mas? Oh, ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan, Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? ucapkan lah njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Ah, nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Oh, semoga. sedaya Semoga sedaya dikasih nasi. Hah? Apa iki Mas? Dikasih maju. oh maju. Majau. Semoga semua Dikasih semoga sedaya dikasih maju. maju bejane Kok bejane? Semoga mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, amin. Amin. Wis pokoknya kuwi doa terbaik Mas. Nggih niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dik, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Orisa. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Nggih. Ayo Mbak Orisa. Yuk.
terus loh. Lala apa ta? Dia itu anu gini loh. Apa, Mbak? Apa iki Tremor. Wis Tremor. kono karepmu iki kono. Loh kae. Apa? Grogi loh Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedek aku mesti bendino ngono lho, Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasane los piye? gitu lho, Los. los. Nek jajar dhewe tangi dhek paling piye ya. Aduh. Tekan lho Lah Dek. iya to, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain gitu. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya. kuwi. Cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry to? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa Rasa, cinta iya. dong, iya toh Mas. Ya. Ini minangkani apa, Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa, Pak? Podang kuning. Podang kuning din, nggih. Derek, Derek, penonton pokoknya kemawon. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawon ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Heeh. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki Burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis tur merak ati. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Golek isi podang jenar Iba bunga atiku
nggih, Mas. Nggih, lanjut no, mosok ya men bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking Bapak. kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang bale sing tak sayang mopen mideranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi Beliaunya Bapak Siswa, sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesih enten melih Napa, masuk Mas lagi Hadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah. Nggih, saking Dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak
Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning Tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun pinangkani. Siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya, Mas? Mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jane iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau Nyening yen ing Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa melih nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus Gading. niki terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Sendro Nggih, nggih. enten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Wala niku kangge penutupan mengke niku. Niku gong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk mawon, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih Nggih. mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lawang yo kalem lho. Kan aku orangnya Lah, lemah toh. Lemah lembut. Lah, Ayo tenan. sini Mbak, ayo sini. kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam Dek juga, Nika. Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem-kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gile dia bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang kegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten damel, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gadingnya bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya Kalem, ngomong ya. nggih. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong Metinju lanjut banget banget. lek kalem. Nggih, wonten dawa, Mas. Wis ganti meneh to? Eh, Mau wis Mas Gading. lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persis ke Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Nggak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek ayu ki ya padha le ayu. Hmm. Cantik, Cantik. Pinter we Ah, kurang ah, piye. iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Ah, ta, kurang piye. Aku segere kurang piye. Oh. Seger. Segerdu. Hah, kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lak seger to. Lah Ora iya. ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. Ngono lho.
Ya dhewe lek bersatu ki kaya boleh mbok karo macange. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trima. Ya ora trimo to. Sakit hati. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jin niki walaupun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Mek. Mik. Heeh. Pokon benake kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenake Tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat no lho. Nah, itu Kandhani. sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojonya. duit dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jareke ora kepeneran ke sing benake sapa nek ora aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun sawere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur Ayo meneh. wiwitane nyingkar nyingkur Ki Mas Gading rungokno suaraku. Ah, Jal. iya, Mirip coba. ora rono karo Mbak Lintang iki. Heeh, tak rungokake. Ya. ya Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki Lingsep yen ke mutan. Piye? wapi Apik tenan kok. wapi tenan ya Apik tenan aku Jan, sih. Makasih ya lho. Sama-sama. dilem saya kamu ayu ya Mas Gading ya Aku nek dialem sampean ki. Heeh, iki kok nek dialem meneh iso glundung. Oh, nek ro Dek Lintang wae le ngalem ya ampun bagusnya cantike. ya ya no Ora aku kon cocok kok aku soalnya lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. ampun guyu Bu Hati-hati lho, Jangan ampun neng guyu, guyune kae Bu. iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan Alah, Hah? Jan Piye? ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Urli. Monggo Dek Lintang. Bareng. heeh Gelem ben kompak apa, ngono lho ben Gelem kompak gelem bareng ora? Loh, gelem Mas? bareng-bareng. Oleh. Oleh, Bareng oleh, banget. ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan hengku bok asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk gubuk asmara. yen libat aku kelingan aku pokai biyen tak golere
Lah, dalah, sida Ana ora. apa piye? Ki apa iki? Heh? Engko koncone Mary. Nek do meri rasa Coba wis. kabeh. Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora, Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya ya, medeni ya. Ya. Ah, terima kasih. Amplop tok. Jan, Mengamplop kok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi karo Makasih padahku. ya, Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. iki wis ya. Aku wis. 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 Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap seragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap nggih. saking Pak D Putra Dikari Gino Baladewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes Oh, yang nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Injih, menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Gandhi. Injih. Injih.
ngono manekmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampean iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Memani. Memanekmu. Langsung kemawon nggih. Wih. Nek langsung kowe kepiye to? Mau bawa? Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Kang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh jambak bingung gawe tangis kang kebak dedonga mong sliramu kang ngedak pilih tak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho tresna kang katon malela nak eling mugia tansah eling nagen nada atiku tansah sumandhe rina
Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Nggih Gede. niki enten Nyidam Sari, Nyidam Sari, terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. ayang-ayang kalih Yening Terus Tawang. nggih Yening Tawang Lintang Asmara. Ya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripon? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning Oh. pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari langgamipun. Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali duet. jenengan no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Aku kembang sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati kali ngono mukiran samutra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase Nalika nirai
iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam sari sampun. Nyidam sari sampun terus wau tes enten apa mulih to? Enten Lintang lintang asmara, asmara, ayang-ayang. ayang-ayang terus Kok yen ning ayam-ayam tawang. kok, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali. Terus wau enten yen ning tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang asmara. Nggih. Yang yen ing tawang rumiyin apa yang Sik gayeng sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. napa Nggih, Ajeng. ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen muter napa nderek? Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni Damatian donya tapi sonopo bakal kacoko yen durung kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dong aku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkat kula laku tresno tekan dan saking kopo wangi apa yani aire tresno kang suci rasanya tak nyata aku siramu isih tekan mas kowe sing sayang ralila aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dong aku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkat kula laku tresno tekan dan saking coba wangi apa teni aire tresno kang suci rasanya tak nyata aku siramu isih Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkat kula laku tresno tekan dan saking coba wangi
hati kesediaan yen aku siramu isih banter tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas, banter iki timbangane mau. Iki piro ya Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Lagi Lintang asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ya? ngerti ngono kuwi iki chattingan karo ya, Mas, sapa. ya? Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu Mbak Ya Lintang. ampun Ibu, Dek. Lah napa? Mbah. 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 Sugeng Ojo, dalu. ojo Mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan ta, Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku oh. kleru, nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. niki jenengan tasik semangat. Panjenengan ya soalnya pinten iki? Kula Nggih. 17. Wah, Ra 17. ngandel wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah iki. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ra apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arek adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang asmara. Lintang asmara Ibu. Nggih. Lintang asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mengki monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kepencut. wae. Siapa antara ratri mong eling manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi sayani datang kembali janji
leng manis ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasu laksmi Rasa kangen kang nglimputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sebaya bukti sebaya wong ayu tresnamu kinarya tangga susatro ning batinku senadyan ngarungi banyu sakara rasaku rapakan erno Sampun Mas Ah, Gading. iki mau nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur nuwun sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yeneng tawang nggih. Oh, nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Niki nggih. Soale wol lelimbukan niku gasik Nggih, jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Ditadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mele Dik Iya, Lintang. iya Mas Nggih, Gading. mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tersian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, Piye, Pak? aja digugu ya wis bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Dadi iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gre-gre. Nek goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Iya, Mak, ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke.